Ayo tak obati ket mae. 1 jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu, gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan ya muni wara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe ora ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit, Dur. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Mbantuna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen, ya. Karna iki kok nesu. Aku ora wedi. Kartomarma Sato sak kancane Kartodendha, Kartopya, Karto Adang. Kabeh kok nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep.